Dan aku ki gak habis pikir kok cah. Wong kerja ning luar negeri ngene kok padahal duwe keluarga ya nang omah duwe bojo. Ngene kok nang kene golek pacar ngene iki piye ngono ki. Ngono iki jalan pikirane piye ngono lho. Aja mbok kira ya wong tuwek terus ra pacar ya. Enak oke ngene iki ya. Kerja ning luar negeri ngono kuwi ning kene duwe pacar, ngomongnya bentuk serempetan, kok gajine utuh. Pikirane ngono. Aku pernah cah dijak koncoku golek pacar penak, duitmu utuh, gajimu utuh, awakmu kok angger libur kebutuhanmu kan ya untuk jatah kok ngene. Lah maksudmu piye? Apa kowe gak mikirno keluargamu? Aku elek-elek ngene iki lho isih duwe harga diri, isih duwe wedi, rasa wedi karo Gusti Allah ya, masamu. Mbok kira elek ngene terus di obral murah ngono ya. Kira ngono konsepnya lho, kerja nang luar negeri kita, iki amanah. Amanah wong omah ya. Kowe janji piye karo bojomu? Biyen karo bojomu piye ngono lho. Pas arep budal iki lho, piye ngono lho. Kan direstui bojomu to. Lah wis direstui bojomu tekan kene kok malah ngono. Ya penak awakmu duitmu akeh, penak. Tetapi awakmu ora mikir mburine. Nah, awakmu mlendung wetengmu piye terus? Meteng terus piye? Gak mirang-mirangke wong omah, keluargamu, bojomu terus piye? Gak mbok pikirke. Hah? Kuwi durung. Engko nek awakmu kena penyakit misal kok wedi. Ora wedi ngono. Kowe ora wedi karo Gusti Allah to, ngono kuwi. Maksud iki piye ya ngene nek wong wis gak peduli sing penting ngene ya. Aku gak mikir ngono kuwi. Sing penting tok ngene, sing penting duwite lancar. Ya aku elek-elek ngene ya. Ora mikir tekan sakmono ya cah ya.